wis icip-icip beksane Mas Gareng ya, Nduk? Iya, Yung. Pur. Wilujeng dalu Mas Gareng. Dalu, Mak. Wilujeng dalu Cak Dike. Nggih, dalu Mak Cange. Alhamdulillah saged kempal wonten ing bumi kampus Unitomo mriki nggih. Nggih. Jane aku izin nun sewu Mak Cange izin bengi iki. Sebabe napa? Kowe ya sik diisin to. Maksudku ngene. Heeh. Walau toh bagaimana saya dulu juga pernah menjadi orang sivitas akademika, tahu kuliah, wis dadi lan unen-unenku, mergo aku dhisik tahu dadi mahasiswa, tahu diajar dosen, mbok ning ngendi wae yen aku. Kowe nyolong apa kok diajar dosen iki? Tembungmu kok diajar dosen lho. Maksudku dikei pelajaran ning kuliah. Dibimbing dosen. Dibimbing oleh dosen. Wis dadi pengucapku nun sewu Mak Cange mboten kok kula ateges sombong mboten. Inggih. Mbok ning ndi wae yen sing duwe gawe iki sivitas akademika, aku ora kepengin dibayar komplit. Iki wis dadi unen-unenku. Lah jaman semono iki panitia iki ngabari ning kene ora ngerti lek panggon iki ning Unitomo. Tiwas rekening wis kadung masuk. Dadi yo arep tak balekke piye to dikira aku engko menyepelekan panitia. Ya wis tak terima apa adanya. Wong ki ora usah ngowawahi kodrat. Lah piye? Kowe iki mandor kere mbok ora usah gendhe. Kok mandor kere piye? Wah, omong ngono ki sadurunge ana transaksi. Sok meneh dipasang bor, Dikin tidak menerima honor di dalam universitas. Ngono. Lha ora tak tulis salahku ning kono kuwi. Wah, pasang spanduk. Kuwi masalah pertama. Sing kedua nuwun sewu.
Nuwun sewu Bapak Ibu barangkali masih ingat sekitar 10-15 tahun yang lalu. Ini bapak saya namanya Pak Sarimin, itu adalah salah satu pendiri Unitomo di Surabaya. Lah hebat loh. Hebat iki. Dian. Jadi di sini kurang lebih 6 bulan terus pindah ke Universitas Untak di Untak. Di sana 6 bulan pindah lagi ke ITS Surabaya. Lu pindah terus donatur. Hah? Donatur. Pendiri bangunan. Pendiri bangunan. Aku wis kula pun curiga le, Pak. Jebul tukang batu. Tukang batu mula anak-anak rupane kaya cor. Atos omongane. Monggo senengane mbok ora sang wawahi lagian. Kok sajake kowe ngewangi kanca-kanca Unitomo. Kowe ki bisa pira ta ditangkap ning kene? Mbok busung lagi pisah niki. Wong panom pindhoe jarake aduh. Aja meneh aku, tapi paling tidak nuwun sewu, Mak. Injih. Paling tidak aku ki ditimbali ning tlatah Surabaya kene iki ada rasa bangga dan senang. Atase wong Semarang. Nah, Bangganya sebab apa? Senangnya bagaimana? Karena apa? Sini itu kan Surabaya itu termasuk kota metropolitan kedua setelah Jakarta. Betul. Jadi saya merasa bangga. Jadi begitu kula teko mriki nu sing kula jujuk sing terkenal ning kene iki TP. Wah, Tunjungan Plaza. Tuh, Apa? Taman Makam Pahlawan. TP banggane ning ndi? Lebih membanggakan kalau main di Taman Makam Pahlawan. Jadi kita mengingat bahwa adanya kota ini atau Indonesia pada umumnya karena jasa-jasa pahlawan. Termasuk pahlawan nasional yang ada Surabaya ini. Monggih niku terus kula timbul pertanyaan, Mak. Pripun? Sing dimakamke kono ki para pahlawan. Heeh. Lah terus gandeng cenenge karo istilah guru kuwi kepiye? Kok Iki lak akeh dosen. Dosen itu tak ubahnya ya guru. Guru ki sebutannya apa? Ya pahlawan. Pahlawan tanpa tanda jasa. Guru ki isih urip apa wis mati? Ya urip. Lah kok disebut pahlawan? Oh. Lah angel to iki? Salah. Iki angel niki Bapak. Angel lho. Wah. Pahlawan itu sebutan pejuang yang telah gugur di masa perang. Kalau veteran pejuang yang masih hidup di masa sekarang. Lah kalau guru kuwi isih urip kok dadekke pahlawan ki piye? Berarti kalimat itu luput. Angel ki harus diteliti di Unitomo ini. Waduh. Ahli bahasa harus ngonceki niki. Ayo weh. Garing nambahi gawean karo Pak Rektor. Loh, niki bahasa yang baik dan benar katanya. Kowe aja gegeden sirah, aja kowe iki gembedhen ndas. Terus terang ini maju, maju. Ki kok sajake nyepelekke. Wong pinter ki ora kepengin maju-maju. Di tempat tapi pikiran menonjol. Oh, dadi enggak perlu maju. Ora perlu. Aku tak tekon. Lek kowe tau sekolah? Lah yo takonmu ki sing apik ora nganggo Ya, nyek. ora artinya itu jalurnya tukang ngisor seret. Akan ada gradasinya. Nah, tahu sekolah? Sekolah ya. Dari SD, SMP, SMA terus? Yo tergantung. Kok tergantung? Yen aku ki saka SMA, SD, SMP. Loh, kok mundur? SMA, SMP, SD, TK. Kok mundur? Lho yo tergantung kari budal iki koetan apa kulon. Yen budale koetan, kuwi TK, SD, SMP, SMA. Yen kok kulon, kuwi SMA, SMP, SD, TK. Jalure iki padha. Ayo melak aku ning mburi. Ngapa? Tak pacul cangkemmu. Ngomong kok lunyu. Budrek. Dagelan ku anggere pun lunas cangkeme budrekan. Kalau memang kamu tahu, ini kita pentas di Civitas Akademika Unitomo. Tahu kamu tentang Tridharma Perguruan Tinggi? Ngene lho, aku yang mung cethek-cethek ngono ki ora bakalan tak jawab. Lho kok iso cethek-cethek? Lho ini jelas pertanyaan. Aku ki lho iki. Aku ki nderekke Pak Anom pirang taun yen mun Tridharma ki mbok takoki ngopo? Loh, ini biar mereka bagi mereka yang tidak tahu apa Tridharma Perguruan Tinggi itu. Tri ki wis ngarani. Telu. Dharma ki pengabdian. Perguruan tinggi ki mengabdi dalam 3 bidang. 3 jalur sing diarani. Perguruan mengabdi dalam 3 jalur.
Apa saja? Pendidikan, penelitian, dan pengabdian. Iso ya. Lah iki upama urung kebacut tuh rektore anyar kene iki aku lho. Ora Gareng kualat ing loreng mangsa. dikoncei mulai dari pendidikan. Jelas Unitomo itu bergerak dalam pendidikan. Ini memperlihatkan Unitomo ikut dalam hal pendidikan mencerdaskan kehidupan bangsa. Oh, pendidikan. Ha-ha. Penelitian. Di sini tidak meligi pendidikan tok, juga meneliti sesuatu yang berkembang di masyarakat itu diteliti. Sejauh mana dampak negatif dan positifnya di tengah masyarakat. Oh, jangan meletek ya meripatmu. Pikiranmu. Yang terakhir pengabdian. Lah yen wis bubar ning kene iki, mahasiswa lulus itu kan juga mengabdi ke masyarakat. Di sini dikasih dasar-dasar untuk mengabdi ke masyarakat nanti biar tidak ragu-ragu utawa sangga rugi. Apa yang didapatkan di kampus diterjemahkan di tengah masyarakat. Ngene iki. Ngono kok aku arep dibatalke lho iki lho. Sing batalke sapa? Jare cangkemmu lho omong. Ini adalah merupakan konsekuensi logis. Mboten ngerti soalnya Pak niki. Piye? Dadi mboten ngerti yen kula nu nadyan ngeten-ngeten iki sing diarani bothok bolu isi madu. Nah niku karepku ya ngono kuwi. Kowe nek aku omong ketoke raine kaya tengkorak ketoke, tapi uteke. Wah, kok ora apik kabeh to kene. Barai kok terus utek iki lho. Lah maksudnya pikirannya, daya pikirnya. Jangan melihat begitu, aku bar nganake penelitian lho, Kin. Oh, tentang? Loh, yang mungkin masyarakat sudah ada yang tahu. Tapi kamu belum pernah tahu. Aku mengadakan penelitian, ambak-ambakku lulusan SMA. Ya. Ingin tahu gerak makhluk-makhluk hidup di alam ini. Nah. Kowe ngerti ular? Ular ngerti? Ular ku yang melaku suarane piye? Kloket. Kleru. Lah piye? Ular ku yang melaku suarane pucuk. Kowe mesti entuk biaya saka sponsor kowe. Asem. Ayo njaluk kene. Kancane Bagei. Ra, iki ya aku lek gak anakku kok. Tapi luar biasa Pak Rektoripun Pak sinten Mak Cange? Bapak asmanipun nggih. Doktor asma jangkepipun Bapak Dr. Bahrul Amik SHMH. Sarjana hukum, magister hukum. Ini dalam rangka Disnatalis yang betul-betul kalau tadi ngomong bahwa kita perlu nguri-nguri budaya Jawa. Saiki terjemahane umure wis pira? 33 tahun. Terjemahane 33 tahun ki apa? Apa 33 tahun? Lah kowe iki diundang rene kon apa kok kabeh aku iki lho. Lho artine lho jarene awakmu lebih wasis untuk membicarakan tentang itu. Ora urung ya dosen to sing ngomong ngene iki. Maksud dari 33. Tiga yang pertama. Unitomo 1 ikut mencerdaskan kehidupan bangsa. Jelas sudah saya ucapkan tadi. Iya. 2 menciptakan sumber daya manusia yang siap pakai. Iya. Ketiga mendidik generasi muda yang tanggap dan tangguh. Itu 3 pertama. 3 kedua cara mendidiknya di jalur apa saja? 3 jalur. Apa saja? IQ, EQ dan SQ. Ora nyandak kowe iki. Maksudnya IQ? IQ Unitomo itu mendidik kepintaran, intelijensi. Loh, IQ kok kepintaran? IQ ki nggih nyetero mobil kuwi. Pekok. Kuwi Aki. Oh kuwi Aki to. Oh, dulure kancaku. Sapa? Akian. Cina. Oh, ora sing diombe lho. Loro kuwi EQ. EQ kuwi emosional. Tegese ati. Dadi ati norma, termasuk norma. Kowe lek ngomong gak iso fasih. Malah kaya wong gak megap iki. Kaya pas gulamu dhuwur kae lho. Iya.
hati, emosional. Jadi orang dididik itu yang IQ-nya tinggi, emosionalnya tidak dididik, akhirnya hidupnya akan mancal-mancal ora kena. Yang terakhir yang lebih penting apa? Spiritual, SQ, spiritual. SQ. Jadi agamane yo dididik uga. Jadi agamane itu ikut juga dalam pendidikan. Ya jelas. Jadi kuwi kudu sejalan. Ya. Wah, Sing tak kandhake Pak Dr. Bahrul Ami SHMH tadi setelah pidato menyampaikan ini kita patut nguri-nguri budaya. Ini jelas dibicarakan dan dilaksanakan. Ono lho pejabat gur ngomong, "Ayo kita uri-uri budaya Jawa," ini gak tahu nanggap. Ini patut dicontoh ini Unitomo ini. Menciptakan anak itu menjadi cerdas. Mahasiswa kalau sudah turun di masyarakat dia akan mengembangkan ilmu yang didapatkan di Sivitas Akademiknya kemudian disalurkan kepada masyarakat. Ini berguna. Seperti Nun Sewu Mak Canggih kados Mas Garing ini juga berguna dengan masyarakatnya. Sejak jadi RW pernah di kampungnya ada kemalingan? Enggak ada. Malingnya nggih niki. So, piye? Kowe yen buka wirange wong aja buka wirangmu juga. Maksudnya piye? Lah kayak aku nyolong kendaraane tak dol nggo tuku cincin kawin kowe karo Wiwit ku lho. Senengane kok nyokot-nyokot. Cek Nun Sewu Mak Canggih. Ini memang kalau kita berbicara dengan Surabaya, kita tidak terlepas dengan lagu yang sangat populer pada saat itu dan sampai sekarang. Oh, apa? Rek, ayo rek, awake dhewe bareng wong loro nyanyi. Tak kira Surabaya ki Surabaya. Termasuk kuwi. Ayo kok. Rek, ayo rek didangdutke. Ya terserah wong sing ngarang lagu kowe kok. Dudu. Oh. Lho ning pengarang lagune lak kowe ya pengarang lagu. Oh, aku ya pengarang lagu. Ah, pengarang lagu kena nadyan ora payu lagumu lak ning pengarang. Ya jangan ngono. Rek, ayo rek, mlaku-mlaku nyang tunjungan. Rek, ayo rek, rame-rame bebarengan. Cak, ayo cak, sapa gelem melu aku. Cak, ayo cak, golek kenyalan cahayu. Ngalor ngidul lewat toko ngumbah motong. Masih omong nyenggol-nyenggol ati lega. Sopo ngerti nasib awak lagi mujur. Kenal anake sing dodol rujak cingur. Cok dipikir kon kado gak turangu. Kok Dipikir angger padha gelem laku. Mangan tahu aja dicampur nganggo timun. Malam minggu gak apik digawa nglamun. Malam minggu gak apik digawa nglamun. malam minggu Gak apik digawa nglamun. wis tak rusak sisan wong kowe ya kurang satrap kok. Larasmu ki ora pas. Wis pas dipas. So meneh iki ya ditukke gamelan karo lambe iki. Ben nyonyor. Maksudku jen ora mlese ngono lho, Kin. Wong iki ciri khas Jawa Timur, Surabaya khususnya. Iya, betul. Ngono iki. Mugi kawuningan Mas Dikin so Mas Garing. Kados pundi, Mak? Yayasan Pendidikan Cendika Utama menika membina antara lain SMP Dr. Sutomo, Nggih. SMA Dr. Sutomo, Nggih. SMK Unitomo, Nggih. Tuwin Universitas Dr. Sutomo, Nggih, nggih. dan Pasca Sarjana. Itu dibina oleh Yayasan Pendidikan Cendika Utama. Nggih, Pak. Dene Dewan Pembinaanipun menika Bapak Dr. Edi Yunus STMM. Pangestunipun. Pengurusipun Bapak Sinten? Setya Kardi. Nggih. Pak Yunus kowe ora ngerti. Pak Yunus STMJ. Apa? STMM, STMJ. Nek tak polo dhewe iku kan.
STMM wah luar biasa. Aku tenan lho, ya wong Lendawi Profit. Mas Gareng benjang teng Surabaya nggih, teng Unitomo lah, Modar Matya Unitomo lah Universitas Bung Tomo to, Pak. Ben goleki mumet aku. Lah ndi kene Universitas Bung Tomo iki? Lah ya tibake Universitas Dr. Sutomo. Lah ya lah aku ora heran, memang orang bodoh itu tidak memandang umur. Santai, Bro. Wis kok bacok dhewe. Ana wong geblasuk kok bangga. Lah iki tak takoni nun sewu niki oncek-oncek Bapak. Nggih. Yen jenenge Unitomo kuwi singkatan disesuaikan dengan kondisi malam hari ini ya. Ada singkatan disesuaikan dengan kondisinya. Engko lak takon meneh tak totok kowe enggak. Lah ya, jelas aku tidak mempersiapkan, saya tidak akan ngoncek itu. Unitomo itu berdasarkan suku kata. Unitomo. Ya. Umure wis 33 tahun. Ya bener. Niate bengi iki tasakuran Dies Natalis karo tasakuran bubar melantik rektor baru. Tontonane wayang kulit dalange Ki Anom Surata Ki Bayu Aji. Mara rene uga Gareng saka Semarang. Lah aku kowe ora katut hitungan kok. Mbuh nasibmu piye engko ora ngerti aku. Biasa aku wis rasa kuwatir pol-pole Bali dijoli dit pesawat. Ra ngono ku panitia wis beres kabeh. Iki luar biasa lho, kurang seminggu wis sudah lunas kabeh. Iki ora mung luar biasa, iki luar gedung maine ning jaba kok. Ya maksudnya itu kegigihan panitia itu betul-betul nyun sewu macange jam Yahmin iki daharan apa ae metu mie barang ya metu wah gur senengamu ra enek bengi ki ra metu apa sego karak gak enek gak metu levelnya beda le ya omong kaya ngono ki kowe njaluk kepaten pangan apa piye maksudmu go karak aku ya pesen kok mara tuamu lho. Oh senengane. Arep mateni pangane mara tuamu apa piye? Lah nek aja mbok buka ning ngarepe wong akeh. Lah mulane aja buka wirange wong Karman kok. Ya wis jeneng Karman iki beda karo Karjo karo Karno. Karo Karmen. Oh kok senengane kok. Oh. Nuwun sewu menapa seli Mas Gareng. Nggih, Bapak. Saya Pak D. Karwo, Gubernur Jawa Timur mengucapkan selamat dan sukses atas terselenggaranya pagelaran wayang kulit oleh Ki Anom Surata dalam rangka Dies Natalis Unitomo. Nggih, kula ten mriki Pak D. Cek ngerti. Bijang menapa nimbali Pak D? Kapan Pak D? Kula sanggup ditimbali kapan-kapan niki mesti midhangetaken wong nika dipun rile radio Wonocolo kok. Radio wayang kulit Wonocolo. Nggih. Sekedhap malih Gareng nggih pun timbali kalian ingkang kagungan donya ngono. Saya minta gending, pepeling dan caping gunung. Nggih. Gending ini saya kirimkan untuk para persawan dan masyarakat Jawa Timur dengan harapan semoga terhibur dan tetap menjaga kerukunan dan kekompakan. Amin. Salam khusus Sivitas Akademika Unitomo Surabaya. Tertanda Pak D. Karwo. Amin. Wah matur nuwun. Mohon dibaca dalam limbuan dan goro-goro. Oh nggih. Nggih Pak D. Ini pertama kali pepeling rumiyin nggih. Nggih. Wah, ya ini lelagon yang bernapaskan agama Islam. Leres nggih. Monggo kula suwun dipun bawani dum kalih Mas Dikin so Mas Gareng. Monggo. Nggih. Dandang kula pepeling dipun dum Cak Dikin kalian Mas Gareng. Nggih. Monggo. Pinten Mas? Jenang kok jenang kula. Rukun Islam. Marai ana sing kecer. Lambene kakamban ya Reng. Nggih, waton wer kowe ora. Al insanu mahalul khotai wa nisyan. Entek wis ngono ki entek. Menungso ki ya iso lali, iso ora usah dadak. Heeh. Kowe iki lali ben menit tok. Aja sing lagu wong bojoe lali. Lali kok.
Bojoe lali, bojone wong barang ya dileboni kok. Ayo, kapan aku ngono? Kapan? Kapan aku butuh minta Lah kok takon aku wong sing lakoni kowe kok. Rukun Islam. Aduh. Kok apalane ilang ki bendinan nyanyi iki le. Kang Lima puniki. Alah rasa dikte. Lho, kamu sih gawe aku ora entuk ngelingke to. Oh ki apalane Pak Anom lho. Iya, iya. Ora sadikte. Iya. Kang Lima puniki. Gareng gandeng ora kendilingke sampean kendel rasa ngelingke. Nggih, Romo. Nggih. Kok dawuh. Nggih. Yes. Ngestaken dawuh, Romo. Lungguh, lungguh. Lungguh tak idoni kobong. Lungguh. Cangkeme wong dodol gas. Ngidoni kok bu. Katindakno mring para sesama. Dodol gas. Aja padha ditinggalke aja mel omong iki aku tok Kupingmu bosok kuwi lho. lho ki ngapa dadak mel omong Meneng iki meneng sing ngomong cah cilik iki lho. Oh, wani karo bocah iki. lha ngapa Anake ketua panitia iki. Rukun Islam puniku sahadate kang angka siji. Ngomong neh kowe ngomong neh Ah, kene ana polisi ra ya? lah ngapa Mateni wong hukume pirang taun lho. kang angka loro salat kowe ora omong Kono ana sampel apa ora ya? Kae lho cabe ijo ngleleti matane dikin lho. dene Meneng lho kene iki ya mau. ya Marake budrek kowe. Wis ora omong direwangi aku rene nyambut gaene omong kok malah omong diseneni. Sorry. Sorry. Iya. Hak asasi manusia, bicara itu hak asasi manusia. Dene kangka telu Menungso ki upama iso bereinkarnasi no sing tak silik go siji yo. apa Upama aku sok mati terus urip meneh, didadekke barang siji sing tak sirik. apa Dadekke kipas angin. yang apa Kesel lho sewengi obah wae ngene. yen obah met apa mah apa Bikin petruk. bari ki Kowe lali tenan lho. Apa yang dari kaya nyoba medeni bocah ki wae enek. Nek ora semprul kowe ra eneng. Ramadan nindakno poso kapat zakat ping 5 ngibadah haji mring Ka'bah Kakek. Ditambahinnya to iki. Kakean. ya ben ta wong cangkem-cangkemku dhewe Ning ndak boleh lho. Ndak boleh tembang ki ana Tembang Jawa ki tata-carane. eneng anu lho eneng aturane. Sukon wulane iki kudu pas. wah jek kowe kompak karo Pak Anom Lah ora kompak piye kowe ora kompak karo Pak Anom? Pengen ora dijak neh piye? Kuwi piyayi ngekeki rekomendasi kuwi. rukun Islam sampurna Monggo para kadang dipun garap pepiling kur nembang bareng. Monggo.
sembahyang netepi wajib dawuhing pangeran salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayekti ngedoke tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe aja sembrono ku perintah agama elingono ning donya lan sedhela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga wis wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake adat wis ngumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhing pangeran salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayekti ngedoke tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe ya sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedherek sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah sampun katur nggih Mas Dikin menika dipun purdine Pak Dekarawala Lagon yang pepeling agama Islam pepeling. Bareng pepeling ki lak wong kudu eling aku terus kelingan pesene Prof Pit. Apa? Ampun kesupen Mas. Anu kula nyuwun sambel. Sambel kemangi. Oh, nggih. Karmanipun sambel kemangi kula namung ngemutaken dawuhipun Prof Pit. Kajawi sambel kemangi wonten malih prapun Prof Pit. Menapa Sri Hunding. Oh, isih kelingan kula niku. Nggih. Nggih. Prof Pit menika nimbali cangik tidak hanya sekali ini, sudah 5 kali ini. Nggih. Kalih senengan pertama wonten Nganjuk, dalipun Nganjuk mriku. Nganjuk. Karman sing paling disenengi Prof Pit iki ya siji neh enek. Apa? Ning waktu iki dinyanyekke ning ora sembarang kapan harus menyanyikan, harus ada waktu-waktu tertentu. Jadi lek kapan-kapan ku kanca-kanca abdi iki lunga ning Semarang nggo namu, kuwi akeh ditembangke. Kuwi khusus nang omahku. Lah iya. Lagu apa to ki? Alah kae la ilaha illallah la ilaha illallah. Anu, kuwi pas acara nampa jenazahmu ya Ken ya. Lho masa aku mati ning Semarang. Lah ngapain aku ora napa-apa kok kowe iki? Aja ngalup to. Injih nuwun sewu. Nggih. Sugeng dalu Bucange. Nami kula Mini wakil saking panitia mriki. Badhe nderek ngregengaken pagelaran dalu menika.
Nggih. Kula badhe nyekar langgam Nyidam Sari sekalian bawanipun. Nggih. Matur sembah nuwun lho, hebat mboten niki. Nggih, nggih, nggih. Monggo bocah Siwanci, monggo tindak mriki. Bu napa Mbak Mini, metaraman pelok monggo, Cok. Monggo Bu Mini tindak mriki. Nika Pak, lebih kelapa. Oh lah niki. Inji alhamdulillah Mas Gareng Mas Dikin. Nggih. Cekake wayang gamelan tidak akan lekang karena panas, tidak lapuk karena hujan. Karena ada penyambungnya, ada generasinya. Bu Mini itu kalau tidak ora selak karo batine, mestine akrab karo kowe. Mestine kudune akrab karo kowe. Aku tahu ngerti Bu Mini wekdal kepangan pindah riwen wonten Wonokromo nggih wonten kebon binatang menika. Kudune apal karo awakmu. Kudune apal menika. Syukur kowe. Lho cuk aja wani-wani karo Bu Jengki iki. Sapa jenenge? Bu Mini. Sakmene kok Mini gegeden. Mini menika alit Kang Gareng. Ini tetep Terus ageng, Kang. cocok kalian dedeg dalem menika. Enek unen-unene. Mini loro mata. Kae Nini. Oh neno. Bu Nini, Bu Mini. Nggih, nggih. Monggo. Nggih. Jan kaya wiwit ya. Ampun ngaten to Mas Dikin. Nggih tebih to kalian Mbak Wiwit menika. Jan ayu tenan. Apa nggih maklum Bu? Nggih. Maklum omongane wong pisahan nggih ngoten niku. Oh ngaten. Adi nang ndi ampun mulai kok nyawang jenengan, nyawang wedhus aduh kaya wiwit. Nyekar Nyidam Sari nggih Bu Mini. Dipun bawani rumiyin. Nggih. Monggo. Sugeng dalu bucange. Inggih wilujeng dalu Mbak Mini. Nami kula Mini, wakil saking panitia mriki. Inggih. Badhe nyekar Nyidam Sari sekalian bawanipun. Monggo. Nggih. Ngapunten sanget bucange bawanipun mangke dalem gantos kalian ingkang beto nami Unitomo saeripun. Oh, monggo. Asma Sandi, Sandi Asma. Sandi Asma. Agemane ae sing dienggo bengi iki ini menyesuaikan bahwa ini di universitas yang mengedepankan masalah teknik. Iya. Lah iki lho, rambutnya diruncing nganggo gir. Oh, nggih. Iki gir iki. Mripatku lho, Ken. Apa? Kembang mati. Duduk gir to. Oh, sanes Mas Dikin. Nggih. Sugeng dalu Bapak Ami ingkang sampun dipun lantik inggih menika Rektor Universitas Dr. Sutomo. Sugeng dalu sugeng midhangetaken. Lan sedaya bapak-bapak ibu ingkang rawuh wonten mriki khususipun sedaya panitia. Sugeng midhangetaken. Nggih. Pun tinting Mas Penggender. Tintinganipun Mas. Metu bakmi. Ayo bakmi. Ya kowe ora ngono kuwi kalimate ora ngono kuwi saire. Gawe kisra Gareng iki. Dingengei. Alah, ya tunggale. Mangga. Kemalan kabeh. Unitomo papujaning ati kampus iki wis kondang ka loko. Aku dhisik ngrungokke enek wong nyanyi tak rungokke ya mesake ngenes ngono. Ya bawa ngene iki. Dadi rondo rekoso ing ati. Aku ya ngrungokne ngono. Ya ayati
lestarake harus dilestarikan Unitomo ini. Unitomo Cendeka utamakan apa yang mau cepet Cendeka utama. Oh nggih, aja cepet-cepet to Bu, kene ngrungokke angel. Cendekia. Iya, utama nggih. Iku kudu diurip dosen lan kabeh karyawan Dosen lan kabeh karyawan nggih Semuanya. tetap setia aku teratap mau Apa? dosen lah kabeh karyawan munda o gajimu enje Amin. bareng-bareng promosina mreh antuk mahasiswa lan mahasiswi muga jaya selamanya. Tepuk tangan kagem Pak Mimi, Bapak Ibu. Wah, ukarane Mas Garing becik banget. Nggih. Pasti tes niki. Kula melu berdoa semoga tambah terus mahasiswa-mahasiswi menuntun tomo. Amin, amin. Pancen amin, leres ya Rabbal tembangipun maju mundurnya Unitomo tergantung orang yang ada di dalam Unitomo itu sendiri. Anjir, Kang Leres, Gareng. leres pun, leres. nggih ibu bagian apa di sini karyawan biasa ki oh mawon. karyawan biasa Napa enten karyawan sing ngangge ndok? Wonten. Oh, karyawan biasa iki tanpa ndok, ngoten lho. Kayak bakmi. Biasa maksudipun biasa ki mawon. sama-sama karyawan nyun Inje, pangapunten kok inje, kula Cak gedhek-gedhekke si Gareng mboten Inje. menika bapakipun Gareng menika wonten UNES Semarang Oh, inje Menika dosen. kepala bagian Oh, ngaten. penitipan sepeda Oh, nggih mboten menapa-napa nggih Kang Gareng nggih. Tidak Itu masalah. Tidak masalah, itu pekerjaan mulia. Mulia. Biar mahasiswa itu menuntut ilmu dengan tenang kalau sepedanya dijagakan. ya Dijagake lho. Dijagake bahasa Indonesia ini. Bahasamu ki piye? Bayu cekengesan. Ana wong golek pangan kok diguyu. Ora bahasamu sing marai kisruh ki piye? supaya aman ada yang menjaga Jagakan. Kok dijagakan piye? Monggo Bu Mini pun aturaken langgam Ngidam Sari. Nyedam Sari anggitanipun Swargi Kamas Anjar Ani saking Solo. Nggih. Monggo. Upama Gres kedap Dahsyat, Bu. upama semanten Dipun tinting. Oh, didinganipun diding aku. kowe ora ngrusak upama Oh. kula ngrumiyine nggih monggo mengke sareng-sareng Minang karo ngilo. Rasa jagat raya kalingana ukir lan samudra marailan amanise aduh
Sembah nuwun monggo. Tepuk tangan malih kagem Mbak Matur Mini. sembah nuwun. Matur nuwun Ibu. Nggih, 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 nggih. Benjing tindak wonten dokter nafas nggih, Bu. Matur nuwun estu. Iki ora perkara cendak mergo yo nganggo grogi. Wong ki ora iso ngilangi grogi. Gori. Gori, tegese wong ki nervous ki biasa. Nervous. Alah wis wong penonton wis do ngerti kok kowe geger kowe ngopo to kowe. Oh, matur nuwun Ibu Mini. Nggih, mugi-mugi lancar. Nggih, Bu. Nggih. Monggo. Tas enten anak sing perawan, Bu? Ampun Bu, niki wereng walang sangit ngene iki. Oh, takon-takon. Ibu Mas Gareng so Mas Dikin. Ibu Suwarni Lumajang. Nyuwun pangkur palaran. Panggung apa iki? Panggung Timur. Oh ya, memberikan rokok dibagi nya. Pira kuwi? Kuwi pira? Siji. Aku siji. Nah, dadi Ben Adil. Pira kuwi? Loro. Nah, iki pira? Loro. Ya, oke. Iki pira? Telu. Ha. Iki pira? Telu. Iya. Iki pira? Papat Ken. Papat. Aku loro ae ra apa-apa. Wis. Anu Ken. Ki untalan kabeh ngono. Padake wong bodoh kowe. Mas Gareng. Nun, Pak. Ini suatu contoh yang tidak baik. Tidak baik. Kepinteran nggo minteri bangsa nih Mas Dikin niku. Ya. Kowe iki ana rokok isi 12 kok iso entuk papat dibagi loro. 12 dibagi loro kok ketemune papat iki piye? Nya. Ini juga contoh nggak baik. Lah aku kan apa-apa mbok pek kabeh. Kan nggak baik, ini contoh yang tidak baik. Ya apa tumon to kowe iki pengarang lagu kondang kok udut eceran ngene iki. Inggih Mas Gareng Mas Dikin. Nggih, Pak. Kasempatane ngriyi tanggal menika awit dipun dukung kados to PT Mega Bumi Erlangga. Leres rawuh. Perumahan Bumi Marina Emas. Matur nuwun. Nggih. Ugi saking PT Kencar Mega Bumi. Nggih. Grand Trisula Apartemen ing Surabaya. Nggih. Aduh. Menika benjing Mas Gareng nggih mboten wangsul tasik dalune menika kalian Mas Bayu wonten Ponorogo. Siang menika dipun kontrak kalih kanca-kanca saking Madura. Wonten Suramadu. Nyemplung. Ning Suramadu. Jajalan aku ora ngerti jerone sepira. Wong kok senengane aja ngono to. Lunga ya lunga ning ora nyelakake. Aku ki rumangsaku sing mirsani lak gur iki to, Kin. Heeh. Lho jebule kono ki do lenggah nonton screen iki, Kin. Oh iya. Kayak iki jebule ki mburi ki sik ana piyayi mirsani, Kin. Diaturi kok ora pun matur to. Lah iya ternyata halaman Bumi Kampus Unitama dienggo wayangan hebat sangat. Lah nggih. Wah, jan ora umum. Lah ya ngene iki lho kok ya gur setahun pisan lho kok ya. Lah ya ngene iki lho, mumpung akeh wong ngene iki mbok kowe mati saiki, Kin. Akeh sing nglayat lho, Kin. Akeh wong ngene. Seneng lek kancane mati. Lah kowe seneng kancane cemplung ning Suramadu. Kula nyuwun kepareng Mbak Piwit jumeneng celak Cak Dikin Mataraman Slendra Songo monggo. Ayo. Timun sikarane yen ing donya iki ora ana wong ayu tan liyaning kowe jare. Menapa leres to Kang Mas? Dewi Sekartaji. Injih Kakang Gagak Rimang. Loh, sik. Gak Rimang ki jaran ki. Inung Kertopati. Kowe iki diundang Sekartaji, ya Nggih. iki Sekar Telon. Sere. Panjenengan Kakang Inung Kertopati. Kertopati. Yo. Saknyatanipun napa panjenengan nggih
Sebagian sampun wonten sing mati. Mula to. Iki ambak ngene iki dendam. Biyen ki wiwit ki ya disebut mini juga. Kok mini? Mini biyen gek prawane mini bareng entuk kowe itu terus sepeda kebo saiki wis. Wong kok senane aja sok gawe serik. Ya yi. Inje dawuh Kang Mas Gareng. Iya yi Sekar Taji. Dawuh. Yo kene. Permasalahan kaya Pak Agil. Kok mung ya gene tok. Oh yo kene iki wong takon kok. Iya. Yo kene lelakon iki bisa dumadi. Lelakon menapa Kang Mas? Aku dhewe ora ngerti. Arep ngomong ketoprak bosok. arep ngomong pekewuh kare iki. Piye, Bu? Padha sehat? Alhamdulillah. Panjenengan pripun Mas Dike? Ya diken padha biyen. Kowe lak padha sehat iki padha biyen penyakiten pokoke. Loh, saknyatane napa jenengan tesih penyakitan, Mas? Ora kabeh iki mung rumor wae. Oh, Njene pun ngoten. sehat kok. Lah nggih, aja Nonton praupane lak pun abang pun Nggih, Mas. hati-hati. Lagiane wong ki dhewe-dhewe. Lah Mone pripun? lara-larane terus celorot cahyane sehat, ngerti-ngerti teksek. Wong ki ora mesti kok. Mas Gareng. Nun, siji pesti, loro jodoh, telu wahyu, papat pangkat, lima donya menungso ora ngawruhi. Nah, mung Gusti sing ngaruhi. Sabar ya, Kin. aku karo kowe kelahiran wong Jawa. Injih. Mestine alus bebudane, alus Ngoten. pikire. Lek dhek kan kelahiran Pontianak. Loh. Oh, Kalimantan. Asline Pontianak. Oh, agek ngerti. Aku Lho, ya lho, sok iki- sok pon, sok gram, sok kilo. Pontianak. Pontianak Kok iki. Pontianak piye to? Bapake pocong, ibuke kuntilanak. Lah. Anak-anak raine kaya ngene iki. Ya, sing waras ngalah. Nggih Mbak Wiwi. Wilujeng dalu Mbak Yuli, Bu. Nggih wilujeng dalu. Menika wonten pundutan panjenengan tindakaken nggih, Mbak. Injih, wonten. Saking Mas Sujarwanto seksi wirawiri. Oh, Nggih. ngaten. Wah, menika jale ngobani pengrawit jan hebat tenan. Nggih, pun Pak kopet. Jarwanto le ngobani kanca kula jan elok. Termasuk panitia pripun cangik lagi sowan diasta kali Poprit. Iya. Lah nggih. Nggih kali Poprit jak ten Pundi dahar. sampean wis ora. Aku ora Aja ora kecunggah kowe. ora Kelasmu wis go kucing. Kok karak niku. Lah nggih wong ki ya diperlakukan spesial karo Pak Sujarwanto iki. Nggih, Lah alhamdulillah. oh iyalah iki kanca-kanca emang kan untuk oleh-oleh ke Solo, dikasih batik Sidoarjo Oh, kabeh alhamdulillah. jiji-jiji. Iki spesial Napa? mori. Aku ora kesusu nganggo nggonen sik kowe, Kin. Menika ngersaken Sri Huning. Nggih. Kagem sedaya panitia kangge jampi sayah sembah nuwun. Lajeng saking kula Cakman, warung depan asrama Haji Sukolilo. Nggih. Penggemar berat bapak lan anak, alasannya bapak Antawacana jelas, anak sabetan terampil. Waduh. Nyuwun lagu Sri Huning, garap tayub matur nuwun. Oh iya. Sabet Mboten kesupen menika saking Rama Profesor Dr. Pit Yudianto. nggih. Komentar. Aku ngomong Mas Anom lek Antawacana baik. Ah, Mas sakit. Bayu dilem Sabetan. sabetane apik. Ah, iya. Wah, urung sepira le. Iki lho, nyabetne pite sapa ae iki. Kowe nyabet utangan ning ndi terampil to? Kowe Piye? yen ora nyandak jeneng ingsun piye to? Maksude? Kowe ngelek-elek Bayu kok iso nyandal-nyandalke aku. Seneng to ya aku sesuk ora dijaki. Oh, kowe sing dijak to? Ora. Sesuk Oke, Mbak, niki nggih kula aturaken kanca kula dangu mboten kepanggih Mas Hartono. Oh iya. Yen aku nyebut biyen nom-nomane Tono. Iya, iya. Wah, iki nggih bijang badhe ngaturi panjenengan Rama menawi meh kagungan kersa menika. Amin. Kula kan nyepetke. Iya, nggih. Pak Sujarwanto ya wis cecala.
kowe ya bakal ditangga. Mayang suwengi. Nah, tahun 2050. Lek umurmu nutut, lek ra nutut, ra ngrungokke. Piye? Pak Anomo ngendika piye? Apa ngomongnya? Jodoh rezeki pati ki amung Gusti sing ngerteni. Heeh. Sapa ngerti aku 2050 isih. Terus? Lah wong lampo. Nyawane wong dhewe-dhewe kok takon. Monggo dipun bawani rumiyin. Iki bawa Mas Gareng, kalau Mas Dikin tak sampun to. Wah, sae menika. Mriki Mas Gareng kalian dalem, Mas. Sajake kemaki. Sing rumangsa ora dikanggokke mlebu kotak. Dipun tinting slendrinipun. Sing ngongkon lungguh sapa? Kowe iki rene di Kowe ngongkon aku lungguh. Diampet kowe. Iki ngongkon aku lungguh. Wong penonton kok ya digu. penonton lho mbok seneni apa? Penonton iki rumah saya iki ya iki yang sing bayari ya kanca-kanca ngene iki. Iki pendemen-pendemen aku tetep menghargai apa jarene ning kok kurang ajar kowe masuk. Wong gak kongkon karo dalang kongkon lungguh kongkon lungguh. Dalange lho santai ora ngongkon aku lungguh. Lah ngoten nggih Mas Anom. Omongmu akeh iki kalahku karo ngono gitu. Ya mangga. Dipun wiwiti. Semene. Omong. Ndang to, Mas. Yo sik wong pinter iki nembang yo alon-alon to kene. Wong yen dikanggokke ngene wis do ngenteni suaraku kok. Aduh, wah GR. GGR to Pak Gareng kok ora entuk GR. Gede rasa. Oh, Gareng KR. Apa? Gareng Kero. Oh, kayo Dikin KR. Apa? Dikin kere. Sinebut lawan putri. Mas Gareng. Wah, Saking ngiringan kula sawang. Apa ya? Panjenengan niku ketinggal seksi sangat menawi pas nembang ngoten lho Kang Mas. Ya, ngene. Injil lho, Wah, Mas. ngene iki lho. Ngomong liyane kuwi aja ngomong ngono. Santai ditonton wonge dikira saru ngono, seksi-seksi barang. Saestu seksi kok Mas Gareng. Lha maksudnya seksi piye? Lho, indah ngoten lho, indah untuk dipandang. Indah lek menurut dari kacamatamu. Loh. Lah toko aku kaya ceret. Lha wong-wong kacamatane wong dhewe-dhewe kacamatamu kacamata las kok. Di ngawang indah wong kecelape ireng kok. Kacamata las. Mboten iso nyawang keindahan to Pak kacamata yo las iki. Mengerti pletike genika. Sri uning mustika tuban. Dirungokke. Ki umpama lakone aku Siralawe. Kowe anakku Wiratmaya. Lagi andum kastresnan karo Sri Uning. Iya. Aku? Heeh. Agek Iki aku dadi apa? Wiratmaya Adem katresan? karo Sri Uning. Iya. Ora nganggo dimek-mek ngono santai. Santai, Bro. Mas tak kandhani, nek jenenge wong roman ngono kuwi ya dunia itu milik kita berdua. Tapi ini di Pak Dalang ini dipandang loh Mas Anom, orang banyak mosok roman tur nganggo pangku-pangkuan ya ora penak. Lho sae ono drama kok. Kowe angger kang syukur ra kowe. Kowe angger kakean komentar tak ubeni antimo turu sewengi kowe kok. Ada kaya bojoku. Senengane antimo. Agar pikir kabotan antimo siji turu. Wong lagi ngematke rezeki kok dilok. Gowo ki apa? Rezeki. Kang Mas Gareng. Apa ya iki? Panjenengan raosipun dos pundi to kalih nika lho. Napa nika bedhe selek nika lho. Lah mosok ganggu mawon nggih, Mas? Dikin nggih. Ora kepengin diapit emblek to kowe. Maksudnya Diem. Nah, ayo meneng banget ki diem.
putra Kanjeng Suralawe. Do prangkum bo jana go kenso. Ya ora pamer-pameran ngono kuwi, ya santai wae, Bro. Acting lho, Mas. Jeneng ki apa ya ora pengalaman to. to? Acting ki misale do pranggung. Nah, ngene kan actingnya penak. Do pranggung. Lah jelas nyiliti aku. Kowe diamput kowe. Asem iki. Sing apik fragmennya yang enak. Bikin Piye? antimu lho. Do pranggung bojana goro Sri Uning Dawuh Kang. sawangen iki taman akeh reca. Oh, injih. Amung siji kang menjilo. Oh, menika reca menapa Kang? Iki reca kirik jajake. Loh, jenengan kok muring-muring ki acting lho, Mas, acting. Bebelo. Ora iso. Mas Gareng, kok Mas ganteng? Dikin, nggih, ini bagiane garing. Jeneng lampun ya gentosan nang kelomenen pun to. Kowe mau dicepaki Bumini ra. Mau ora gelem ngentekke. Bebelo Wiratmaya. Kang Mas. Apa ya? Parfum panjenengan kok wangi sanget to, Kang. Ya pancen iki tak nggo kanggo nyedhaki sliram. Oh, ngoten Kang Mas. Iya. Kula samsaya tresna dhateng panjenengan. Parfum Mas. cokak. Kowe tuku karcis kelas piro tak balekke duitmu. Penonton kok juweh. Tan burung Sri Hunin. Nggih. Sing dawuh sapa ya nembangi. Gareng. Aja sok suk-sukan to di bagian dhewe-dhewe. Iki wis ditata dirakit supaya ketok terang trawaca. Duratmaka ora kena melu-melu. Malah maling durat moko. Tan burung Sri Uning gugur. Nanu. Salahe mula kaya ngene kok digurke. Ya gendang tak bacok tenan iki. Kurang sak larek iki tak imit-imit gen suwi. Mas Gareng. Nun, Dikecaya bludrek. kepengin ngerti jajal, kepengin ngerti kowe iki yen stroke kaya ngopo ngono iki. Aja to, aja. Wis, aku terus terange ngancane awakmu. Tak rewangi ning Bali dinane iki ra sida mangkat karo Mas Anom. Lho yo salahe. Heeh. Ning Bali kowe iki ora budal ning Bali iki ora perkara iki. Lha apa? Perkara wiwit ora budal kuwi. Ya wit ya. Betul. Dadi kusumaning bangsa. Monggo Mbak Wi pun aturaken Sruning dipun garap tayub ngaten dawuhipun. Monggo. Sik, Pak. Kula joget mboten. Oh iya, monggo. Nek kepengin joget monggo. Minggir. Sing dikokon aku le. Ning supaya saged pilah ya gantian. Ning wau ya Mas Gareng dhisik, wong ya Mas Gareng bar nembang kok. Hargailah aku nembang. Wong iki ngene, nembang sak gongan supaya kowe ora ketok nganggur, diderke sik iki kopine ngono.
Aku banggep ketua konsumsi ngono piye? Ben ra ketok nganggur lho, Kin. Dikai gawean kok angel. Ayo. Sri oneng mostika tuban labu tresno lan saboya pati marang Raden Wiratmaya kanggus prasaja ananda Kurang cilik kendangnya ya. Kok bar? Sithik wis seneng to kowe? Ya urung marep. Oh, apa-apa kuwi dinikmati. Sithik wae. Wis ngono kae aku agak nyanjangkah kene wis bar. Wis kowe ronggongan yo kowe obek. Ora apa-apa. Inggih, Mas. Pilang-pilangan wis meh 2 tahun ya, Bu ya. Ya meh 2 tahun arep apa kuwi? Ya ora apa-apa. Ya wis. Wah, Pripun? kesel awakmu keringetan. Keringetan. Sapa keringetan? Wiwit. Endi? Ha iki ora usah. Lek kesempatan iki. Membuktikan kok, Kin. Membuktikan. Aku kan ora terbukti ora percaya kok. Nek kowe arep mak-mek to. Sing arep mak-mek sapa? Piyayi iki ora tau, Kin. Membuktikan. Lho, aku nyawang ngono wis ngerti ndi kemringet karo ndi ora kok. Lah iki kemringet ora? Lah kok sik kurang cedhak. Nek wis tak anggap kemringet. Yo wis terserah. Engko lak ya ana wektu. Injih matur sembah nuwun Mas Dikin, Mas Garing, Pak Wiwit. Nggih. Mbak Yulimbu. Gegujengan mangke dipun sambet nggih gara-gara malih nggih. Anu mangke nganunipun Sambel kemangi mangke nggih gara-gara. Nggih, Rama, nggih. Termasuk ing ngersakaken orek-orek mangke nggih gara-gara pun aturaken. Siap, Saking Pak Partin badhe joget orek-orek mangke. Palaran gian Nggih, gampil mangke. saking Lumajang pangkur palaran to, mangke peraturan nggih gara-gara. Iki Tasih umber jagatipun. sik aduh, hati-hati lho, Mas. Hati-hati dalan, hati-hati. Iya, awas. Alah, ya, hati-hati. Akibat Yo pendekatan itu perlu. PDKT. PDKT. ya, lungguh, Gareng duduk.